Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wala hawla wala quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Ihsan rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan pagi hari ini, di hari ke 18 ya, di bulan Ramadan tahun 1444 Hijriah, alhamdulillah kita semuanya masih diberi banyak nikmat oleh Allah SWT, nikmat Islam, nikmat iman, nikmat sehat, nikmat sempat saged melaksanakan sholat fardu subuh secara berjamaah di masjid kita ini, sekaligus kita menunggu datangnya waktu isyrok, waktu duha. Kita itikaf di masjid ini sambil menambah wawasan keagamaan kita masing-masing demi mendapatkan kemuliaan dari Allah, demi menjaga kualitas ibadah kita masing-masing di bulan Ramadan niki. Mugi-mugi sedaya ikhtiar yang kita lakukan sampai pada saat ini dicatat oleh Allah sebagai amalan solihan makbulah, amal baik yang diterima oleh Allah, dan kita semuanya diberi kesehatan jasmani dan rohani, diparingi kemauan, diberi kemampuan untuk bisa menjalankan ibadah di bulan Ramadan ini sampai tuntas, dan nanti di akhir bulan Ramadan, di hari yang fitrah Idul Fitri, kita semuanya mendapatkan ampunan saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para jamaah rahimakumullah. Pada kesempatan kuliah subuh di hari ini, walaupun mungkin Ramadan kita kurang lebih masih 12 hari lagi, tetapi sebagai persiapan ya, karena amal ibadah niku seumpami mboten diilmoni wangsul wangsul, maka peluang diterimanya ibadah itu menjadi nol ya, 0%. Artinya segala amal ibadah, khususnya ibadah yang wajib, kita harus tahu ilmunya. Lajeng lek sampun semerap ilmune nggih kedah dilampahi. Karena dua kategori tersebut, orang yang berbuat baik, orang yang taat, orang beribadah tanpa ilmu niki ibadahe mboten diterami, tiang sing gadah ilmu tapi mboten purun ngamalaken ilmune niki ancemane disiksa kalian Gusti Allah. Sami-sami berarti. Imam Ibnu Ruslan dan kitab fikih Nadom Zubat niku pun dawuh, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang beramal ibadah tanpa didasari ilmu, maka amal perbuatannya mardudah, ditolak, la tuqbalu, tidak diterima. Sebaliknya, wa alimun bi ghairihi lam ya'malan, orang alim yang tidak mengamalkan ilmunya. Orang alim niku artosipun tiang sing semerap. Wangsul wangsul kita bahas, alim niku mboten kudu ustad, mboten kudu khotib, mboten kudu mubalig, mboten kudu nggadah pondok, apal kitab, apal Quran, apal macem-macem, mboten kudu. Karena alim niku maknane tiang ingkang semerap. Jenengan semerap babakan wudu, syarat saya wudu, rukun-rukunnya wudu sing wonten 6 niku berarti jenengan alim. Alim dalam bab wudu. Tapi lek jenengan terus semerap sedaya atau semerap mayoritas, nggih wudu, nggih salat, nggih poso, nggih zakat, sembarang kalir, maka disebut dengan alim mutabakhir istilahnya. Alim sing nyegoro. Ya. Tapi hanya sekedar mengetahui satu dua hal itu sudah disebut alim. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan, tiyang sing ngerti tapi mboten purun ngamalaken napa sing dingerteni. Nggih. Maka kata Imam Ibnu Ruslan, mu'adzabun, orang ini akan disiksa oleh Allah min qabli ubbadil wasan, sebelum orang-orang yang menyembah berhala niku disiksa. Naudzubillah min dalik. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan ilmu saking Gusti Allah, diparingi faham kalian Gusti Allah, dan diberi kemauan yang kuat dan kemampuan yang sempurna untuk bisa mengamalkan ilmu kita masing-masing. Sehubungan dengan kegiatan kita yang wajib-wajib riyen niki, siam insya Allah sampun nanti kita bahas sebelum kita masuk bulan puasa. Sholat nggih sampun. Saniki persiapan, ada kewajiban lain nanti di akhir Ramadan, yaitu membayarkan zakat. Zakat fitrah merupakan ibadah wajib, salah satu rukun Islam. Nggih. Lajeng urusan zakat niki nggih kedah dipahami betul agar kita tidak keliru dalam bahasan napa olehnya kita menyalurkan zakat fitrah kita. Lajeng sinten kira-kira tiyang yang wajib mengeluarkan zakat ini ya, yaitu orang yang hidup dan mampu dalam hitungan 2 hari, yaitu hari terakhir Ramadan dan hari awal Syawal. Gampanganipun malam takbiran kita punya kemampuan ya. Kemampuan di sini artinya kemampuan berhubungan dengan sandang, pangan, papan untuk diri kita. Mantun niku ada kelebihan dari apa yang kita miliki. Tiyang Islam mampu sandang pangan papan 2 hari dan ada kelebihan, maka dia wajib untuk membayar zakat. Bisa jadi ada orang fakir miskin, dia termasuk asnaf. Asnaf niku golongan yang berhak menerima zakat. Berhak menerima niku bahasa Arabnya mustahik. Orang yang wajib mengeluarkan zakat namanya muzaki, orang yang berzakat. Bisa jadi ada orang mustahik zakat. Dia berhak menerima zakat. Waktu malam takbiran mboten gadah nopo-nopo. Akhirnya wonten warga yang menyalurkan zakatnya secara langsung, mungkin tidak lewat panitia, tidak lewat amil, langsung. Niku pancen sing paling afdol ngoten. Nggih. Nek wonten pertanyaan, mana yang lebih baik? Saya memberikan zakat saya langsung kepada mustahik atau lewat amil atau lewat panitia? Jawabannya langsung. Nggih. Niki seumpami ada mustahik zakat fakir miskin, malam itu dia dapat beras dari warga setempat, dapat empat orang, masing-masing seumpami pinten, 3 kilo, amane 3 kilo nggih, satu sha'. Satu sha' itu kalau Kiai Maksum bin Ali Kuwaron nggih niku ngitung, dikonversikan ke kilogram ketemunya 2,720 ya. Ada juga pendapat 2,58 nggih, 2,5, sakerso jenengan mendhet sing pundi sakerso. 2,5 monggo minimal atau 2,7 lah. Hitung-hitungane, walah, wong setahun sepisan. Niate zakat niku kan, makna zakat itu kan membersihkan. Zakat fitroh artinya membersihkan diri kita. Mungkin selama puasa kita wonten salah-salahe, selama bulan Ramadan terawih wonten bolong-bolonge, mungkin salate selama Ramadan wonten boten khusyuke. Maka dengan adanya zakat fitrah itu untuk membersihkan itu semuanya. Fungsine zakat niku ngoten. Makanya. Alangkah baiknya kalau kemudian digenepi menjadi 3 kilo. Kula tak genepi dados 30 ya napa nggih langkung sae malih, wong 3 kilo pun sae. Nggih, wong setahun sekali. Nah, niki seumpama kita mustahik. Saya orang miskin seumpama. Malam itu ada empat orang ngasih zakat ke saya dengan hitungan minimal 2,5, berarti tiang sekawan sampun pinten? Pun 10 kilo. Kula urip dhewe ndek omah, aku kira-kira mangan 2 dino niku kinten-kinten pinten kilo? Lek sekul pinten kilo? Piyambakan lho niki. Dalem 2 kilo. Wah, akeh mangane 2 kilo. Nggih. 2 hari paling nggih setengah kilo, sekilo niku wis, waduh, wareg niku wis nggih. Berarti saya punya kelebihan 9 kilo. Maka di malam itu saya yang asalnya mustahik zakat, maka saya wajib mengeluarkan zakat alias saya menjadi muzaki. Nggih nrimo, nggih wajib mengeluarkan. Ngoten hitungane, Pak. Lah, saya ini fakir miskin, saya ndak tinggal sendiri. Saya sama istri saya, sama anak saya dua seumpama. Nggih. Mantun niku pun dihitung 2 dino niku tiang sekawan niku kira-kira dari telas pinten kilo. Kalau dari 10 tadi, katakanlah seumpama 2 kilo. Berarti tersisa 8 kilo. Ono luwe sean. Berarti aku wis wajib. Saya mengeluarkan. Si ono sisae. Oh, bojoku yang saya nafkahi. Niku ibu-ibu tenang niki ten walike napa niku, walike satir niku. Ibu-ibu mboten mikir bab zakat. Napa? Oh, soalnya dalam tanggungan suami. Kewajiban ibu itu di tangan suami. Nggih. Baik istri sah, artinya masih kumpul, atau istri yang sudah ditalak roj'i. Talak roj'i niku talak satu atau dua dan masih dalam masa iddah. Niku nggih wajib bojone sing ngetokno zakate. Atau orang perempuan yang sudah ditalak bain. Talak bain niku talak tiga dan dia dalam kondisi hamil. Nggih. Hamil beto bayine saking bojone sing sampun nyerai niku wau, maka itu pun masih wajib dizakati, dikeluarkan zakatnya. Ngapunten, mboten wajib dizakati, wajib dikeluarkan zakatnya oleh suami. Niki sisa 8 kilo. Oh, aku tak jukuk 2,5 gawe zakatku. Sisa kula hitung-hitungan iki rada bingung kula niki. 5,5, 5,5. Oh, jukuk 2,5 maneh gawe bojoku. Sisa 3 kilo. Anakku loro ya apa iki? Ya wis, anakku sing pertama ambil 2,5 kilo lagi. Sisa setengah kilo. Lu gak cukup gawe anak terakhir. Ya nopo? Nggih sing tiga niku medal. Saya, istri, dan anak saya satu karena sisanya cuma setengah kilo. Mboten saged terus, oh, sisa 8 kilo gawe mangan niki. Wis ngene, dibagi roto ae wis. Arek papat, wong papat, anak, bojo, napa? Suami, istri, dan dua anak, masing-masing zakati 2 kilo, mboten sah. Nggih. Harus tetap dengan standar minimal, standar zakat. Ngoten hitungane, Pak, kewajiban zakat niku. Lah terus lek anake mboten ngedidalaken zakate, pingin ngedalaken piyambak, ya nopo? Ditingali. Anak kedua yang belum dapat jatah dikeluarkan zakatnya itu dilihat, dia sudah balig atau belum. Sampun balig kebetulan. Ya. Sampun balig. Wis iso nyambut gawe napa dereng? Saged, silahkan mau mengeluarkan zakat sendiri. Tapi kalau anaknya belum balig atau anaknya sudah balig tapi belum bisa bekerja, betul dia wajib zakat. Cuma karena belum bekerja, tidak bisa menghasilkan sendiri, tidak bisa beli beras sendiri, maka orang tua boleh mengeluarkan zakat untuk anaknya yang sudah balig. Mek ngoten tok, mboten, sik wonten ketentuannya. Anak yang sudah balig wajib niat sendiri. Makanya panjenengan sing gak ada putra, gak ada putu, sampun balig, tapi maem kita sik tumut kita karena dereng nyambut damel niki, lek malam takbiran izin badhe medal, sampun kesusu diolehi. "Le, nang di wonten nganu rencang-rencang dolen niki, tadinya takbiran sik, zakatmu niatono dhisik ya. Lek gak kon niati, sing repot aku nggo." Ngoten malian, Pak. "Pun keseso kula, Pak, niki pun dientosi ten ngajeng." Ya wis, awakmu pasrah wakil nang aku. Ada bab wakalah di situ. Lo kan niku beras jenengan, lo masih berasku. Ceritane kau niki tak sumbang agar bisa zakat. Tapi untuk niat, karena kamu sudah balig, kamu wajib niat sendiri. Panjenengan sing kang dados amil, ingkang dados panitia, lek wonten tiyang ngeteraken zakat ten panjenengan ditangleti, "Iki zakate sapa?" "Zakat kula, bojo kula, anak kula." "Anake sampean piro?" "Loro." "Ana sing wis balig apa gurung?" "Wonten, sing pertama pun SMA." "Wis diniati apa gurung?" "Lho, niki kan beras kula piyambak." "Mboten pareng, kudu anake tetep. Lho, wis kadung metu ten ngliyep, sampean bel. Lek gak iso teko rene dibel, ditakoki, 'Le, aku mbek amil iki kongkon ngebel awakmu soale gurung niat.' Kula niat zakat via telepon saged ta?" "Mboten saged." Lah, terus yok nopo solusine? Wakalah. Mewakilkan kepada orang tua. Jenengan sing nawari. "Ya wis, ya apa awakmu pasrah wakil nang aku ah, sing niatno zakatmu." "Nggih pun, Pak. Kula pasrah." Wonten akate ngoten, Pak. "Kula pasrah wakil panjenengan." Jenengan jawab, "Kula terami." Iya, qobiltu tok, mboten usah diterusaken nikah wa tazwij. Qobiltu ngoten tok benar. "Kula terami pasrah wakil. Awak mulai wis dolino wis beres." Ngenten panitia pun pasraten kula. Nggih pun, langsung jenengan nawaitu an ukhrija zakatal fitri an, nek bahasa Arabe ngoten, aku niat ngetokno zakat fitrah nggone anakku sing wis diwakilno nang aku. Lillahi ta'ala. Pun niki Pak Panitia, niki Pak Amil, beres, selesai punan. Karena kalau yang niat masih kita, ndak sah zakatnya. Eman-eman. Makanya untuk urusan niat niki perlu diperhatikan karena banyak keteledoran dari umat, dianggap lawong beras-berase bapak lak sakarepe bapak ya sing niat kabeh. Lho, mboten saged, ningali wonten balig no mboten. Lek kados kula ngeten niki, kula benjing niki ngedalaken zakat damel tiyang 7. Kula, rayat, anak kula gangsal, tasih alit-alit sedaya, dereng wonten sing balig. Kula sedaya sing niat. Tapi seumpama katakan saya ngambil 3 kilo, 3 kali 7 21. Seumpami teng karung niku wonten pinten, 20 kilo seumpami sak karung. Pareng ah kula langsung niat sak karung ditambahi sak kresek sak kilo iki zakate, saya niat ngetokno zakat gawe aku sak keluarga, mboten pareng. Harus dipisah-pisah terlebih dahulu. Kula mendet 3 kilo, kula niati nawaitu an ukhrija zakatal fitri an nafsi, saya niat mengeluarkan zakat fitrah untuk diri saya sendiri lillahi ta'ala. Pun kula pisah ten salap ten baskom, seumpami mboten salap ten kresek, mendet baskom malih 3 kilo malih, saya niat mengeluarkan zakat fitrah punya istri saya lillahi ta'ala. Mantun kula niati 3 kilo plus 3 kilo niki kula campur mboten napa. Yang penting di awale niku waktu niat niku dhewe-dhewe riyin ngoten. Dengan balekaken niki kali baskom dicampur atau semuanya sudah diniati satu-satu ten kresek, mantun niku dibalekno ten karung sedaya, mboten masalah. Sing penting sampun niat. Terus ditengguluk sak karung ten masjid, "Niki zakat kula sak keluarga." Lho, mboten sah, sampun kula niati dhewe-dhewe. Oh, ngerti berarti wong iki, beres, aman punan. Ngoten urusane. Lajeng urusan zakat malih ingkang sering salah kaprah niku ten urusan amil. Amil. adalah kelompok ya, perorangan atau lembaga yang dibentuk, ditunjuk oleh pemerintah untuk menerima dan menyebarkan zakat. Berarti kedah wonten surate, wonten aturane niku, Pak. Nggih, nek mboten wonten surate, bahaya niku, saged dipenjara barang niku. Ada dendanya, ada hukuman penjara. Bagaimana kalau masjid, seumpami masjid jenengan niki menerima, nggih ten ngajeng wonten tulisane ngoten nah. Kantun ditingali, ini sudah resmi apa belum? Ya, baik itu dari pemerintah atau badan yang ada di bawahnya, BAZ, Badan Amil Zakat, atau LAZ, ya, lembaga amil zakat, nopo Lazisnu, nopo Lazismu, nopo pokok badan-badan niku, atau sampai yang tingkat yang paling kecil UPZ, unit nopo P ini niku nopo penerimaan ngoten nah, pengelolaan nopo. Yes, pokok UPZ niku termasuk badan resmi yang apa ngurusi zakat. Maka orang-orang seperti itu amil. Kalau amil kenapa? Mereka berhak mendapatkan zakat. Tapi lek mboten wonten resmi nih, masih tulisannya ageng ten ngajeng amil zakat, tapi ndak ada suratnya, maka bukan amil, tapi panitia zakat. Lu kan sami mawon, mboten sami. Kalau amil itu wakil dari mustahik, statusnya ngoten. Wakil dari orang yang berhak menerima zakat. Niku amil. Kalau panitia wakil dari muzakki. Wakil dari orang yang mengeluarkan zakat. Artosipun jenengan pasrah zakat ten amil, ibadah panjenengan sampun selesai. Nggih. Terlepas amil niki diparingaken ten delapan golongan nopo dereng, ibadah jenengan niku pun rampung, selesai. Kalau kita serahkan langsung ke apa? Tidak kita serahkan langsung, tapi lewat amil. Tapi kalau lewat panitia, panitia niki wakil kita, bukan wakilnya yang menerima. Maka ibadah zakat kita belum rampung sampai oleh panitia diserahkan kepada delapan golongan. Lek dereng diserahkan, dereng ibadah kita nggih sah no mboten lho, dereng rampung nggih dereng sah ukurane. Ya, masih ada jaraknya. Bahkan kalau seumpama dibagi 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 sedaya pun angsal sedaya, sik wonten sisae. Sampai besok, sampai sholat Id, mantun niku sampai maghrib tanggal 1 Syawal kok tasik wonten sisa dereng diparingaken, maka panitia berdosa. Dan beras sing dereng diparingaken niku gadane sinten mawon, nggih niku sing dereng sah. Sing dosa panitiane, sing zakat nggih melok dosa. Niku repote kalau kita serahkan pada panitia. Karena itu mumpung masih jauh ten kampunge panjenengan, ten Langgar lu, ten gen kula niku wonten ngadakan panitia zakat Karang Taruna atau per RW. Yok nopo? Mumpung masih 12 hari. Niki jenengan mengajukan surat resmi izin untuk di nopo? Diresmikan menjadi amil lewat Lazis, lewat nopo. Gampil, Pak. Carane gampil, pokok wonten oret-oretane saking masjid, saking nopo, nggih kan sing ngadakaken ten pundi disetoraken niki. Menurut info terakhir ndak sampai 2 minggu sudah keluar suratnya niku wau. Ngoten. Niku kersane biar kita niki tidak salah dalam mengeluarkan zakat. Lajeng ingkang salah kaprah malih ten bab zakat, bab sabilillah. Nggih. Sabilillah itu adalah orang-orang yang membela negara dari ancaman musuh, dari ancaman nggih napa? Nggih penjajah napa musuh, dan dia tidak dibayar oleh negara. Artinya sukarelawan. Itu yang dimaksud sabilillah. Orang yang mengangkat senjata untuk membela negaranya dan tidak dibayar oleh negara. Artinya polisi, tentara, pensiunan. niku tidak angsal zakat. Lek saking sabilillah lho nggih. Atas nama sabilillah ndak boleh. Iki ono polisi pensiun saken saiki loro-loron gak duwe. Oh, berarti dia dapat karena fakir miskinnya, bukan karena sabilillahnya. Bagaimana dengan guru ngaji, takmir masjid, khotib, Pak Mudin, tiang sing ngurusi napa kematian niku napa jenenge? Nggih, Pak Mudin nggih. Pak Mudin. Niku pareng diparingi napa mboten? Kalau atas nama ustadznya, atas nama takmirnya, ndak. Lho, niku sabilillah. Imam Syafi'i, nyun sewu, kita ikut madhab Syafi'i. Dalam madhab Syafi'i, sabilillah diartikan sabilul khair, jalan kebaikan. Dalam hal ini ngejak tiang sae, ngejak tiang ibadah, ustadz, guru ngaji, pondok pesantren, nopo ngeten. Itu pendapat yang lemah dalam madhab Syafi'i. Yang berpendapat namanya Imam Al-Qaffal. Imam Al-Qaffal berpendapat guru ngaji itu ikut termasuk delapan golongan, yaitu sabilillah. Dalam hal ini madhab Syafi'i mengatakan ini lemah pendapatnya. Madhab Syafi'i yang kuat bagaimana? Tidak termasuk. Loh, iki guru ngaji ini melarat karena melarati, bukan karena guru ngaji ini. Lare yatim angsal, mboten angsal. Lare yatime gak duwe karena gak duwe ini. Ngoten. Tapi kita tetep ningali arek yatim iki umure piro? Umure wis SMA, diserahkan langsung boleh. Oh ndak, di panti asuhan sik cilik areke, ndak boleh diberikan langsung kepada anak yatimnya, tapi kepada penanggung jawab panti asuhan. Disanjangi, iki zakate arek iku, wis tak pasrahno sampean, sampean sing ngelola dhewe, wis gawe mangane arek iku. Ngoten. Lajeng kekeliruan malih, bagaimana hukum zakat dengan uang madhab Syafi'i? Ndak sah. Ya, ndak sah. Loh, ada yang membolehkan empat madhab? Ada. Madhab Hanafi yang membolehkan. Tapi nyun sewu, satu sha' dalam madhab Hanafi itu bukan 2,7 kg, tapi 3,8 kg. Seumpami wonten tiang meksa, aku wis melok Imam Hanafi, wis zakat fitrah nggae dhuwit. Piro duwe sampean? Ngapunten, beras sak kilo niku pinten? Seumpama 10.000, seumpama. Nggih, seumpama mawon. Seumpama 10.000. Terus aku njoko anu wis sing hitungan sak sha' sing paling rendah 2,5 kilo. Iki taman tak dhuwit 100 napa? Tak dhuwit 100 saya ambil yang 3 kilo wis, menisan wis. Iki gawe wong telu, aku, bojoku, anakku siji, duwe 100.000, 10.000 PN. Ten panitia ngoten, ten amil ngoten. Lek amil cerdas, amil paham hukum, duduk 10.000 PN, Pak, aku noroki sampean iki. Karena hitungannya bukan 2,7, madhab Hanafi itu 3,8. Itu pun bukan 3,8 beras karena madhab Hanafi tidak menerima zakat beras. Imam Hanafi zakate niku lek mboten gandum nggih kismis. Ngan ningali piyambak makin tanglet ten rencang kula sing rada kemeru gogel niku. Ngan tanglet, regane gandum sak kilo piro? Lek mboten salah lho nggih, lek mboten salah harga gandum. Cobi sih, Pak, kula kersane mboten ngawur. Kula tanglet rencang kula niku. Kula nggak ada rencang rada kemeru gogel niki. Harga gandum 1 kilo per kilogram 23.000, berarti 3,8. Ngan pingaken mawon, arah dipingno 4 kilo mawon pun 23 ping 4 80, 82. Tiang setunggal elek-elekan niku wis katakan 78.000 zakatnya kalau pakai uang. Tiang setunggal wis iki wis yo 100.000 PN gawe wong telu kok susuke iki sampean siji 100.000 iki sik wong siji sekan kalau memaksakan harus pakai uang. Lalu bagaimana? Panitia amil kedah siap wonten tiang, "Mas, bayar nggak duit?" Gak oleh, Mas. Saman madhabe apa sih genahe? Saman iki lahir ndek endi sih? Pakai saji ku Syafi'i. Lek sampean lahir ndek London kono melok Hanafi sampean. Lahir ndek Inggris oleh sampean pancen madhabe Hanafi. Pakai saji ya madhabe Syafi'i. Pakai beras, makanan pokok. Aku repot selak iki lho, selak dolin nang liyep, sampean tukokno. Lek gak ngono jenengan nyuwun napa? Heeh, menyiapkan atau wis ya apa tak tukokno ah. Kita menawarkan diri, monggo. Beras sak kilo 10.000. Ayo tak tukokno ayo. Sak kilo nih 12.000. Pareng, pareng bisnis punan jenengan. Boleh, boleh. Bahkan panjenengan panitia amil untuk memudahkan maka siapkan beras di masjid, ngapunten, bukan di masjid ya, di tempatnya, tempat pengumpulan itu tadi. Caranya kerjasama kali warga sekitar. Warga sekitar yang punya toko kelontong, nggak ada toko beras, ada beras. Tanglet, biasanya wong kini mangane nggak beras sing endi? Beras iki. Sing rego sak meten. Ya wis, aku ngene yo, tak silih. Atau nopo kerjasama mbek aku ayo. Aku kebetulan dadi amil, aku kebetulan dadi panitia. Berasnya sampean tak dolno. Pareng, pareng, Pak. Cuma kalau posisi pengumpulannya di zakatnya di masjid, jual belinya jangan di dalam masjid. Nggak boleh jual beli dalam masjid, harus di luar masjid. Ngoten. Kula mbayar dhuwit mboten pareng niku lho, wonten tiyang lare sing sadean beras. Ngan milih wis beras sampean sing dipangan sing ndi, sampean milih nek jaba sampean bayar. Lek ndamel kadang-kadang ten desa-desa niku beras salap ten napa? Tempe, beras enak, beras rodok, beras gak pati. Sampeyan beras sing dimangane, aku sing gak pati. Wis iki wis sampean niati ngene, mboten pareng. Iku niku namung sampel niku, Pak. Contoh. Didamel tiyang sak kampung, mboten sah. Barang mari didol mantun niku ditawakno nang wong liya mboten sah. Jadi memang harus betul-betul ada barangnya, mboten pareng terus utawa iku lho sampean gak nggo beras, gak sik nyilih-nyilih iku zakate wong iku mau lho. Kaya ngene beras sampean. Nggih, ya wis coba wis iki wis anu aman niati mboten pareng. Eh tukun engko tak tukokno beras kok ini mboten pareng. Harus barangnya harus ada, nyoto kuduan. Foto mau tambah mboten pareng, foto wong niku wau damel tiyang kathah mboten pareng kok. Ngoten. Lajeng terakhir kekeliruan yang sering terjadi di bab zakat masalah biaya operasional. Biaya operasional, oh iki anu kreseke beda, tukokno kresek. Oh iki sing jogo seakan sampai bengi ngitung nimbang kan ngombene, tukono kopi. Pareng ah mendet saking napa? Zakat, mboten pareng. Oh niku haknya fakir miskin. Ya. Atau anu ae wis jalukno nang bendara masjid. Duit kotak masjid mboten pareng. Kotak masjid itu untuk kemakmuran masjid dan zakat bukan ibadah masjid. Niki salah kaprah kathah. Makanya wong salah wangsul kula pun mulai singen pun sanjang ten jenengan kirangan pun sampun kadose. Cuma ngapunten, ngapunten nggih, ngapunten. Ditambahi langkung sae. Kotak amal panjenengan niku ditambahi langkung sae. Kotak amal banyak terus beri tulisan yang jelas. Masjid, masjid berarti kemakmuran, kemakmuran niku listrik, banyu, nopo mawon pokok ibadah yang berhubungan dengan masjid niku kemakmuran. Ada juga panti nopo yatim piatu berarti khusus untuk yatim piatu. Mboten ngentosi Asyura tok, nggih. Saulan angsal 3 juta yatim piatu seumami nggih langsung bagiaken. Sampun ngentosi satu Muharram kesuwen. Ngoten. Nggih ngentosi setahun kesuwen pun lah yatim piatu nih gak setahun pisan ya, ben dinten ya dados yatim piatu larene nggih. Lek saged ben bulan diparingi. Terus ada sediakan kotak amal khusus namanya kotak sosial. Kotak sosial. Jenenge kok gak enak ngono sosial. Kotak maslahat umat. Waduh, lek pingin bahasa Arab jenengan tulisannya ngoten, kotak maslahat umat. Nggih. Atau maslahat amah, amah niku umum, maslahat umum. Itu baru bisa digunakan untuk umum, ganti kresek, kopine napa? Kopine amil utawa sing ngusung-ngusung saken njukuk ndek kono anu nggo sepeda nggih gawe jole bensin saged. Dana sosial itu bisa digunakan, bahkan bisa digunakan untuk apapun pun. Dengan wonten tulisannya dana kotak khusus sosial niku wau, damel urusan zakat saged, kurban saged, jenengan wonten nopo, ada tetangga kita yang meninggal, matun niku kita memberi nopo, nopo biasanya ngoten niku, santunan seumpami saged niku. Wong kok gak duwe mati, wis tak tukokno nopo, minuman mineral sak botol, nggawe duwe masjid, oleh gak? Kalau uang kemakmuran ndak boleh, tapi kalau uang sosial boleh, karena sosial itu maknanya umum, luas. Sekalipun tetangga saya orang kafir, tiang Kristen, nggih pareng lek niku. Tapi lek kemakmuran mboten pareng. Ini mboten saged diothek-othek niku, kecuali hanya untuk urusan ibadah. Niku beberapa hal yang perlu kita pahami saking bab zakat. Keterangan lebih lanjut bisa ngubungi nggih ustaz-ustaz setempat atau jenengan wonten sing kirang jelas ya napa niki sekecoe. Jenengan kula paringi kesempatan tanya jawab napa dos pundi? Nggih monggo pun, monggo menawi wonten ingkang badhe tanglet bab zakat. Dalem. Amil dapat jatah. Dapat jatah. Assalamualaikum. Mboten sakit. Yai, hukumnya zakat itu gandengannya dengan apa ya, puasa Ramadan gitu ya. Ya ini ada baru lahir gitu, apa ya wajib dikeluarkan zakatnya? Ya itu aja, Yai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ngapunten, Pak. Nggih, Ibu E mboten ketinggal. Anak yang baru lahir apakah wajib dikeluarkan zakatnya? Iya. Lahir dan masih hidup sampai Syawal. Lahir dan hidup sampai bulan Syawal. Lahir awal Ramadan, ngoten niku mboten sampai Syawal, ngapunten, tilar, mboten wajib. Nggih. Karena hitungannya itu napa? Menangi Ramadan nggih menangi Syawal. Nggih. Menangi Syawal niku tak kapan? Malamnya. Hitungannya malamnya. Ngoten. Nggih. Ngoten napa dalem jenengan dados pundi? Jenengan dados amil nggih. Nggih. Pertanyaan yang kedua, Yai, bila zakat ini diberikan ke pondok gitu, sah apa tidak, Yai? Mohon maaf bila pertanyaan ini kurang, maksudnya kurang berkenan. Diparingaken ten pondok. Ten pondok niku ten sinten? Ten pengasuhe ngoten nah. Bu. Ten kiyaine ngoten. Lah kiyaine fakir miskin napa mboten? Mboten, Gus, mau mobile anyar mboten usah. Mboten pareng, senes 8 golongan. Lho kiyaine sing nyuwun, nggih kiai nyuwun ditepil niku. Kiai kok gak ngerti hukum. Mboten pareng saringaken ten pondok mboten pareng. Kecuali kalau memang pengasuhnya masuk fakir miskin niku. Kula nate diparani, kula ben taun niku diparani, Bu. Ben taun. Kadang di masjid mboten senes masjid niki, ada satu masjid saya punya rutinan di situ. Dan menjelang hari terakhir Ramadan kula nerangaken zakat, oh 3 pertemuan bahas bab zakat tok kula. Nggih. Bareng pas malam riyadin ten nggen kula, beto beras kali beto arto. Arto niku zakat mal. Gus, niki kula diutus takmir ngeteraken zakat. Zakat saking masjid damel jenengan. Sinten sing ngengken? Ketua takmir. Sanjay takmir kula diparingi gara-gara nopo? Sabilillah kula mboten tumut sing niku. Pendapat lemah kula mboten tumut. Lek alasane sabilillah kula mboten purun. Lah yok nopo, Gus? Nggih kirangan ngan beto balik kula mboten purun. Senes hak kula niku. Yok nopo? Ngan bel wong sakniki wonten HP, ngan bel ketua takmire. Nopo alasane? Wah, akhirnya kebetulan takmire semerap akhirnya. Waduh gak iso Gusti dikei, gak iso iki. Kajenge sanjang kula niki termasuk fakir miskin kaya ya apa? Akhire Gus jenengan kula tingali niku kok anu. Takmire sanjang piyambak nggih. Jenengan kan wedal niku nggih. Tahun 2 tahun yang lalu. Kalau pas bangun griya renovasi, dengan renovasi griya lak wonten utang, berarti dengan niki gharim. Lah, lek niku nrimo kula. Iya, memang saya gharim, saya punya hutang. Kalau alasan jenengan maringi zakat karena saya gharim, saya terima. Tapi kalau karena sabilillah, saya tidak ikut. Fakir miskin, saya yang tahu, saya ini termasuk fakir atau tidak. Kalau ngotenaken. Dados mboten saged. Bu, sekedap, Bu, niki wonten bapak sing tanglet. Bapak dados amil, lajeng nggih. Sebenarnya mboten, cuma langkung saya ngoten. Langkung saya namung napa namanya? Pembaruan biasanya, pembaruan. Karena kadang amil itu kan biasanya satu kelompok, terus ada beberapa orang. Mungkin waktu surat sing jenengan terami singen ada rencang-rencangnya jenengan ingkang sampun tilar. Ngaten kan, terus ganti malih. Lah, pas ganti pembaruan niku wau asmane jenengan tasik wonten, nggih mboten masalah, diajukan lagi untuk mendapatkan pembaruan. Dados badan resmi Lazisnu nopo Baznas nopo nopo niku namung ngecek tok. Oh, iki wonge sik ana, iki wonge sik ana, iki anu ngene delok. Oh ya, sik pancet iki tugas amil, namung ngoten tok, ngecek ngoten. Amil kalian? Nggih, panitia. Panitia niku ndak berhak mendapatkan. Ndak berhak mendapatkan. Nggih. Mboten sah niku. Niku kecuali ngeten. Amil sampun rami, "Pak Amil, iki jatahe sampean zakat." "Oh ya wis, tak terima ya." Mantun jenengan terami terus saaken rek panitia iku usung-usung. "Eh, Le, tak kei sak kilo kon. Le, tak kei 2 kilo kon, rodok soro kon ngangkate." Niku pareng. Tapi jenengan sebagai amil sudah menerima dulu. Nggih, bukan nopo, bukan menampung nggih. Bedakan antara menampung waktu kita setor zakat niki anu mungkin kan terus dibagi malih. Sing jatahe jenengan sampun jenengan terami, baru diberikan kepada panitia ingkang jatahe jenengan. Terus, "Pak, tahun wingi panitia entuk 2 kiloan, saiki kok entuk setengah kilo." "Lho, sak karepku kok, beras-berasku dhewe, aku tak setengah kilo kok protes kok, niku berasku iku asline." Ngoten niku pareng, cuman panitia boleh mendapat apresiasi, niku boleh. Mangkanipun basani napa nggih? Niku kula singgung, jenengan sadean beras zakat niku tujuannya juga untuk napa? Membantu panitia niku wau. Terus berase 10.000 sak kilo, "Bu, niki kula sade 15 pareng ah, kersa jenengan. Susuke niki lho damel lare-lare niki lho, sakaken usung-usung, damel bensin lare-lare, damel kopi." "Oh nggih pun, mboten napa oh. Lek ngoten menisan sak kilo 15 mawon." Wah, tambah sae tambahan. Tujuane ngoten. Nah, terus memang kita perlu ngoten. Kula wonten formulir, wonten napa bab zakat niki yang nanti bisa digunakan oleh amil atau panitia dalam rangka memandu niku wau. Wonten, ngoten. Nggih, wonten sanesipun? Sampun ngen kados loyo lemes poso rupane. Nggih, poso sedaya. Nggih pun, menawi wonten ingkang dereng begitu paham pingin tanglet, monggo langsung jenengan ten WA ten kula mboten napa. Nggih, langsung WA ten kula, seumpami napa nggih sing anu nggih kula jawab. Lek mboten langsung dijawab berarti kula tasih ibadah. Naumus shaim ibadah, turune wong poso ibadah, ibadah turu. Ngoten. Dalem. Nggih. Nggih, monggo. Nggih, bab nadar. Nadarnya dari rumah. Nggih, dipun niati saking dalem. Mboten ngeten. Nadar itu ada dua tahap. Tahap pernyataan nadar dan tahap niat. Nggih. Dengan niatnya yang dari rumah, saya mau nadar apa, nadar iktikaf di masjid. Saya niat iktikaf nadar dari rumah, mboten sah. Kalau bahasa niat nggih. Tapi kalau bahasa nadar, apakah sah? Sah, pernyataan. Ngan mulai saking dalem, "Aku tak bulan masjid, nadar kate iktikaf di masjid aku." Sah. Tapi resiko. Resikone nopo? Jenengan pun kadung nadar saking griya, begitu berangkat ten masjid, saking ngajenge masjid dereng sempat melebet, dibel saking griya seumpami. "Ya, mulih, mendesak iki. Oh, ana wong, aku wedi, aku ndang mulih." Ware jenengan wangsul. Mboten siyos iktikaf. Ya nopo? Maka melanggar nadar, melanggar sumpah nadar. Maka kalau melanggar ada hukuman, kafarot. Biar tidak resiko ngoten, mboten napa jenengan azam, "Aku kepengin iktikaf di masjid," ngoten mawon saking griya. Begitu berangkat ten ngajenge masjid, kajenge nyepot sandal baru jenengan nadar. Nadar, "Pokok aku mlebu masjid, aku nadar iktikaf di jero kene." Lepas sandal langsung nawaitul iktikaf fardon lillahi ta'ala. Saya niat iktikaf nadar karena Allah Ta'ala. Ngoten carane. Dados mboten napa, cuma resiko lek kula ngoten. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih, sami-sami, ngapunten. Dalem. Monggo, monggo. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Begitu hati-hatinya untuk mengelola dana masjid ya. Nggih. Dalam satu masjid itu saldonya itu cukup banyak, Gus. Katakan 500 juta. Di sisi lain ada tanah kosong untuk dibangun TPQ. Untuk membangun TPQ itu pakai uang masjid. Katakanlah 250-nya itu membangun TPQ. Itu apakah Apakah boleh? Nggih. Waalaikumsalam. Kalau, Waalaikumsalam. Kalau beli tanah atau TP, mengelola tanah untuk TPQ pakai uang masjid boleh atau tidak, dilihat TPQ-nya itu masih berada dalam naungan masjid atau tidak. Nggih. Kalau berada dalam naungan masjid, oh ini untuk memakmurkan masjid, kebetulan tanahnya di samping masjid, berarti beli maksudnya ya untuk masjid, cuma penggunaannya untuk TPQ, niku tasik bareng. Tapi kalau walaupun tanahnya di samping masjid, lho ndak, engko dewe-dewe, ya saking nggih duwe masjid, mboten pareng. Nyambut pareng, lek damel mboten pareng. Karena uang masjid itu untuk kemakmuran masjid saja. Ngoten. Gini ku wae lho, makane sing sekeco niku kotak amal masjid niku langsung jenengan bagi-bagi. Pembagiannya itu lewat kotak, jangan lewat rapat. Kalau lewat rapat yang tahu hanya takmir. Seumpami nggih, mantun kotake namung setunggal. Kotak amal tulisannya ngoten tok atau kotak namine Masjid Al-Ihsan, kotak kemakmuran, kotak napa. Niki mangke terus rapat, iki gawe kemakmuran sakmene, gawe sosial sakmene, gawe yatim piatu sakmene, gawe niku saged resiko niku. Ya, ada dana-dana yang salah pengambilan bisa jadi haram. Dosa, Pak, haram. Bahasane nyun sewu, ngelola keuangan masjid itu beratnya sama dengan ngelola keuangannya anak yatim. Sami-sami abote niku. Mane kedah pinter-pinter takmir. Ya nopo? Ya itu tadi caranya. Langsung kotaknya dibagi. Kotak untuk yatim sendiri, kotak kemakmuran sendiri, kotak untuk sosial sendiri. Sosial niku maknane umum. Nggih, umum. Nanti terserah sudah, sakarepe Gusti Allah, sakarepe jamaah. Jamaah sing seneng, "Aku tak ngakehno sing gawe yatim ae, soalnya yatim di sekitar kene wakeh," nggih monggo nyemplungi ten mriku. Jadi dari awal memang dia untuk yatim saja. Dibuka dalam satu bulan, loh sing gawe sosial kok wakeh, nggih kersane, pancen niati dari awal. Karena wonten tulisane niku lho. Nggih. Lek mboten ngoten, langsung diberi kotake siji lak nggawe kotak maneh, iku salah kotake, kotake jenengan iku anu ah. Kotak napa? Kotak besi, waduh larang iki lek golek maneh iki seumpami. Paling boten diparingi keterangan tulisan seumpami. Seumpama lo ya, 20% untuk anak yatim, 20% untuk sosial. Berarti sisanya 60% untuk kemakmuran. Kan ngoten, nanti yang pahami kan ngoten. Nanti dalam satu bulan angsale pinten langsung dibagi. Untuk 1 juta berarti sing 600 gawe masjid, sing 200 damel yatim piatu, 200 damel sosial. Ada takmir urusan sosial sendiri, wis sampean cekel dhewe wis iki, sampean kelola dhewe iki. Lek gak ono apa-apa ya wis sampean cekel sik sampai ono apa-apa, bahasane ngoten. Niku ada beberapa masjid seperti itu. Masjid ten ngajeng kula niku wonten tulisane kotak amal sing alit-alit waktu Jumatan niku wonten tulisane punan 15% untuk sosial. Jelas. Ngoten punan. Jalan. Nanti pengelolaannya juga nggih, pokok harus memang betul-betul harus hati-hati. Urusan masjid niki urusan umat karena kita ngerumat, ngurusi umat dan pertanggungjawabannya langsung ten Gusti Allah, Pak. Nggih. Niki lek pinter jenengan nggih diangkat kali Gusti Allah. Ayatnya kan jelas nggih. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Sing gelem ngrumat, memakmurkan masjid ku hanya orang-orang yang beriman secara hakiki dan dia beriman kepada datangnya hari kiamat. Lek sae diangkat dhuwur takmir niku. Tapi lek napa? Sembarangan nggih kali Gusti Allah nggih didukno dhuwur. Napa mboten didukno dhuwur, didukno jero kali Gusti Allah. Nemen pertama. Sami niku lek ten kitab-kitab ngoten. Ngelola dana masjid itu sama repotnya dengan ngelola harta anak yatim. Nggih. Lek sae Kanjeng Nabi lare yatim niku lho. Kanjeng Nabi dawuh pundi? Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Kanjeng Nabi pakai kode. Aku ambek wong sing nanggung arek yatim seperti dua jari saya ini jejer. Aku mbek wong sing nanggung arek yatim iku di surga kok jejer ngene. Niki lek bener. Tapi lek mboten bener. Terus pundi? Napa sing ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Kok sing niku? Sing pundi, Pak? Sing wonten yatim-yatim nu ayat napa niku? Wailul napa sih supaya kula sampean rek. Nggih, pokoke niku pun pokoke nggih, pokok lek saged bener nggih diangkat, lek ngawut nggih dikotenaken niku wau. Naungan masjid boleh. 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 Kalau ndak di naungan masjid, saya boleh ndak pinjam dana masjid? Boleh atas kesepakatan takmir. Tapi ndak boleh kesepakatan perorangan, ndak boleh. Nggih. Statusnya pinjem. Kalau tidak dalam naungan masjid. Kalau sendiri-sendiri. Kalau di bawah naungan boleh. Nggih, boleh. Boleh menggunakan, boleh atas nggih atas rapat niku wau, tetep atas rapat. Ngaten. Wallahu a'lam bisawab. Nggih, mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken. Nggih, kita saestu-estu nyuwun dumateng Gusti Allah, apa yang sudah berlalu mungkin ada kekurangan, ada kesalahan, nggih kita saestu-estu tobat dumateng Gusti Allah. Mungkin puasa kita, zakat kita yang tahun-tahun yang lalu ada yang belum sempurna, nggih karena napa? Karena ketidaktahuan kita, ketidakmengertian kita akan hukum, nggih saestu-estu monggo sami-sami nyuwun ngapura ten Gusti Allah, taubatan nasuha. Mantun niku mari kita menjalankan ibadah Ramadan niki nggih siyame nggih zakate dengan sebenar-benarnya sesuai dengan aturan Allah dan aturan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterima dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik, hidayah, memberikan umur, ilmu, rizki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khatimah, ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.